Lamantun poso mas, kulo pitung dino pitung pengingiku. Kulo diparingi buah ngeten. Bahasa ngeten, kulo sumerep tiang mati. Semerape niku pripun, Mbah? Nggih, sinten pecah niku. Ketok teng kulo niku bayangane bayang tiang mati niku. Mun kamu ndut sedaya niku. Nggih. Ketinggal nggih. Batas kulo niku ngeten, Mas. Lho, aku kok dipethuk wong mati-mati to, Pak? Apa-apa mati kulo niki ngoten. Nggih. Paring asma sinten, Mbah? Suli Miati. Mbah Suli Miati. Suli Wiyati. Miati. Suli Miati nggih. Nggih. Mbah riyen sering laku tirakat, Mbah? Nggih. Napa, Mbah niku, Mbah? Tirakat riyen, Mbah. Riyen. Nggih. Sepi kan anak kula tasih ali temah niki kali niku Mbah tasih ali. Nggih. Sing benah niku Mbah jenenge kali nomor kali niku sedo punane nomor kali. Saja kula nemoni lakon kados ngoten niku sing bener kali-kali niku sing bacing kali nomor kali. Lah niku kula nggih sering ngapunten nggih Mas. Nggih nggih. Sering anu prihatin niku ngoten. Kula kan sadyan alit-alit ngoten ngajengan ngoten. Lah terus kula niki anu prai ngoten poso. Nggih nggih. Tigang lalu, dinten ini ngepas mas kulo. Terang-terangan mawon itu banting kulo yang goblok. Lah mantune ngoten, kulo niku disuwanten iki yang sepuh, setri. Nduk lek kowe kuwi wis mari poso telung dino telung bengi iki, apa ngono kuat lek pitung dino pitung bengi. Kiat yang kulo. Pokoknya kula dibantu. Kula kiat, Mas. Nggih. Terus kula kiat pitung dino pitung dinten niku, pitung dalu niku. Kula nganu. Nggih disukani, Mas, Bu. Asale beruah niki sesuk lek pari poso beruah iki, Nduk. Tapi lek kula mboten diparingi ngoten mboten kuat, Mas. Oh. Wong kula tiyang setri, Nduk. Wong bapake arek-arek niku sampe anu bingung dia. Wong wedok kok diwehi kaya ngono kuwi. Ngantos didukunaken kali bojo kula niku. Nggih. Lah sing didukuni niku tiyang ing Banyuwangen namine Pak Rasulullah. Pak kula nuwun tulung bojo niku, bojo kula kok gadah lampang ngeten niki, kula kok wedi selip ngoten bapake niku. Lah mboten, Mbah. Kula mboten saged. Kula kali ibu ngriku niku winggil ibu ngriku ngoten tiyang Banyuwangen niku. Lamantun poso mas, kulo pitung dino pitung pengingiku. Kulo diparingi buah ngeten. Bahasa ngeten, kulo sumerep tiang mati. Ngeten, niku jaman nomor sing riyin mas niku mboten niku. Semerape niku pripun, Mbah? Nggih, sinten sing pecah niku. Ketok teng kulo niku bayangane bayang tiang mati niku. Mun kamu ndut sedaya niku. Nggih. Ketinggal nggih. Batas kula niku ngeten Mas. Lho, aku kok dipethuk wong mati-mati to, Pak? Apa-apa mati kula niki ngoten. Nggih. Lah, ngoten Pak ini. Nggih. Mboten ngoten. Kula niku ndika kalih Pak niku, Pak. Aku ki pokoknya perewangan kae gak ngoten. Piye niku? Lah mantun ngoten kula gadah tamu. Sing purwa ngoten lho Mas, rencange anak kula niku. Mak bali ngoten, enek tamu wong purwa ngoten. Sapa ta le? Mbong katawu kok ngoten anak kula niku. Mbah ngoten nang kreti kula. Bu, napa sampean niku anu gadah turun ing Mentaram ngoten lho. Duka Mas wong sedane mbah kula niku tesih alit ngoten. Ngeten. Nggih. Dikasih alit Mas kula kan. Nggih. Terus niku mbah kula tiyang Mentara mboke mbok kula niku ngoten lho. Lah mantuk ngoten diplayoni teng nomor Mas. Nomor sing kriyen niku. Cina niku kan seneng nomor kok. Nggih, nggih. Nggih ta? Nggih, nggih. Nek udu nomor ngoten. Niku Mas.
Daging kriki ngeten. Ya wong wedok kok koyo ngono apa ya iso ndudohi nomer nggih ngeten. Nggih. Riyen niku. Terus niku sering asal nomer nggih keng kula niku tang samang tangkep titiange. Saestu Mas niku. Ya Allah. Terus kathah Mas kula niku. Nggih. Jaman kados misale badhe enten kedadosan apa ngoten niku enten dawu napa ketinggal napa pripun Mbah biasane? Ketinggal. Ketinggal nggih. Ketinggal. Contone napa Mbah? Contone upami ini jago lurah nggih. Nggih, nggih. Jago lurah niku bayangane niku mun enten Mas. Omong kula niku pun mletos nggih dadi. Ngoten niku namung. Nggih, Mas. Lho namine lurah sakniki niku mboten enak iwake. Enten tiyange kula kan. Saestu sampean tang nggih kula siar ning teng griya kula pawon empet niku. Nggih. Jane ora enak wae. Kula nggih ngoten. Malah rencange kathah Mas niku. Mas yen mboten enake samang dados niku tombok, mbok ngoten. Lah kula senes gusti Allah. Kula ngoten nggih ta. Nggih. Nggih yang kathah Mas ngoten niku. Niki kula damel anu. Damel napa seksi niku siange menawa wong anu gak ada penyakit. Seksine enten Mas kula niki. Nggih. Enggak ada lampah ngeten iki. Pasu. Ngeten niku jenengan kangen napa Mbah kersane dados lurah, Mbah? Nun. Bayangane enten, Mas. Oh, mun bayangan nggih. Bayangane. Berarti nebak ngoten mbon anu nggih. Lha niku nggih ngoten. Mas niku wingi Pak Bupati asih salin sing wedok niku. Kula pun asal kode. Lah, sing lintune sing Pak Kajine niku wawene njaku yogane Pak Yai niku. Lah aku sih buat kula ngoten Mas. Ini niku terus dad nyatane nggih dados kula damel sesi niku sangke tiange omahe ado cara omahe cedhak kula gen marani Mas lurah niku pun enten 30 lurah Mas. Nggih tapi nggih ngoten enten Mas niki kaji pondok niki kula jago lurah namine Pak. Lha Mbah. Mboten dados sak. Napa aji? Lha kula dukune tiyang gangsal prase mboten Mbah. Pesane mboten dados kula pangkas jago kula niku. Mpun ngitung fitting kate titik. Beja. Nggih Mbah dados. Mbah berarti kados nyalonake lurah ngoten niku yatra kathah mboten jaminan nggih Mbah. Mboten. Mboten. Nggih. Niku kaitane kali pulung nggih. Nggih. Ya kula nggih ngisahi sing ada di lurah niku ngoten Mas. Besok nganu lho. Namine. Nganu lho Mas, sesuk lek lurah dadi 5 juta lho kula nguyoni Mas niku. Lah namine sapa le toko gedhe? Mari. Mari. Mambah 5 juta titik kurang kuwi. Nggih ngoten nguyoni. Angkat tangan Mas. Nggih namung ngoten. Kula lek disedeni jamu tiang-tiang niku. Lah kula mesti sakit nyuwuk. Nggih. Nggih namung kula pati iki jamu niki golek dhewe namung ngoten kula. Niku anu enten enten kode piyambak nggih. Misale enten tiang gerah misalnya Mbah niki asmane lasium terus gerai diabetes wonten niku jenengan langsung enten kode piyambak wonten Mbah. Nggih, anu ngapunten aku ra iso nyuwuk londo apa le. Ngoten. Anu golekne godhong iki ae ngoten namung ngoten niku. Terus kersane gadah gadah napa Mbah kersane misale dulur-dulur pengen belajar kados panjenengan wonten niku saged napa mboten? Mboten saged nggih. Nyawa Mas potongan kula niku sih. Nggih. Saestu Mas. Nggih, nggih. Blak-blak niku sing nulungan aku sing barep niku namung. Kula kula masih poso 7 dina 7 niku dolanan urip Mas. Ya Allah. Saestu Mas. Tenan. Sopo kula niki Mas ya? Nggih. Lek kula dolanan ngelmu lek mboten dipasani mboten mandi nggih. Nggih. Nggih ngoten. Nggih, nggih, nggih. Terus ngoten niku nggih ngoten. Ya Allah, kula niki kan. Kayak piye kaya ngene, Pak. Kula ngelakane kali bapak ini ku. Wong wedok kok dayoi lanang-lanang, aku ra ngisin, Pak. Yo nyapa entar sing iso kowe ngoten, Pak. Nggih. Nggih, Pak ini ku nang nggih. Namung lek kula kleru, dilek kleru to, Mas, karo pun sepuh.
dia nyukani pengarahan ngoten. Terus niki Mbah, dados tiyang gesang niku intine kedah pripun jenengan sukani nasihat kali kula, kali dulur-dulur niki. Intine tiyang urip niku lho Mbah. Oh nggih, okay. Saniki ngeten Mas nggih. Kula kali sampean niku teng donya mantul mampir ngombe. Nggih ta. Umure namung sedina sewengi. Nek omong niku mawon hati-hati. Nggih lho Mas. Pisah niku, megahe niku nek mboten tae mboten dikeruk ditek. Mboten dipundhut. Mboten nek kula ngomongi anak-anak kula ki mboten ibu kan. Sepindah nek ngomong kedah hati-hati. Ya hati-hati. Sing kaping kali nek nyambut gawe nek mboten gadane mboten bisa. Ya mboten mboten. Wong kula lho masa sing jandas griya niku nggih. Kare mbah kula niku sing spesial iki. Nduk, kowe nek dandan omah aja dhuwit nyomer ya nggih. Jika tenakan kulo, mungkin dia nelayan kulo manggil mawon, sing olas kali kulo ni pun genten mawon, genten sing utangi duit sambil tuku genteng, sambil tuku nopong ngoten, dia nyau roni kulo kan genten nama cara, ngoten ni. Dekat terus nomor ngoten ni kulo langsung ketinggal nama pripun to Mbak? Besok ketinggal. Langsung angkane ngoten? Nggih, kulo nate Mas Rien. Tasik kula tasik sehat nggih. Nggih. Kula wingi niku nggih asal Mas, tapi supe kula nggih. Berarti yang kersane slamet tebi saking Bebaya niku kedah pripun Mbah? Lek niku ten pundi-pundi slamet terus. Oh nggih. Nggih niku wae to Mas. Niki lho. Oh. Suwanten niku Mas. Niki penting nggih Mbah. Nggih penting niku. Nggih. Wani tiyang niku kuncine nggih namung niku Mas namung. Joko lisan lah nggih. Nggih kali tiyang anda pasor. Anda pasor nge. Santun. Nggih. Mas Binji kula namung ngoten niku. Panjenengan nek dalu jarang tilem, Mbak? Nggih. Melek, sering melek, Mbak? Kula resi nggih sanganune, Mas. Kadang kan jam pinten tilem ngoten. Antos enjing mboten saged tilem. Kula lek dalu jarang-jarang tilem. Lah niku priyen ingkang maringi dawuh dikengken siam ngantos pitung dinten niku ketinggal wujud napa swanten Mas. Oh swanten mawon. Nggih swanten. Tapi nggih jenenge diwehi kula. Oh ngoten. Tapi niku nggih tasik leluhur jenengan iki. Nggih. Tasik leluhur kula. Lah kula tasik si tangkerti lari-lari niku sing mantun ke Purwo niku. Bu, napa siyan niku sampean gadah waris teng mentaram ngoten. Mboten kirangan Mas wong kula tasik mbah kula mati niku kula tasih hali ta. Kula. Ini cek pawani ketinggal ngoten mboten semer nami niku Mas kula. Ya namung ketinggal terus kula dadi kok pikiran kula meruntek. Aku kok bila balik diwi wong tuwek tapi kok gak jenenge kula ngoten. Istri napa jalan apa? Istri. Istri, istri. Tapi saat terenge lelambah siam niku, jenengan kan gitu, pun sakit ningali kan tereng. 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 Gim pun anu niku kenal. Naik atas. Alus-alusan ngoten niku Mbah ten pinggir-pinggir dalem ngoten niku sering wujud napa mboten? Nggih wujud Mas. Wujud. Wujud. Napa yang paling kathah Mbah? Iku kathah Mas. Kathah nggih. Kathah. Eh mboten wedi jenengan mboten nggih. Mboten. Wong nggih wujud tuwa apik. Niku nggih menungsa sedaya. Oh nggih. Menungsa. Wong Mbah Karno niki. Mbah Karno nek wujud ngriki nggih macak setan. Bung Karno? Nggih. Niku mau sendiri lah niku. Niku anu mbak nopo wujud kelihatan fisik. Nggih. Nate. Nggih kacah macak tengkara. Nate ngobrol kali jenengan. Nggih. Dipeseni nopo mbak. Nah. Dipeseni nopo. Nggih sing ngati-ngati ngoten mawon. Sing ngati-ngati. Kene anu Mas. Kula lek anu niku nggih negi sego kuning. Dalem? Sego kuning Mas. Oh, Mbah Karno nyuwun sego kuning. Nggih. Kula pertama niku nganu ten makame mriko nganu kan becak sego kuning. Nyatane
tengriko kan tangki-tangki ini ngoten tak timbul nenganu kan jam sego kuning napa. Oh, ngoten lho. Kula nggih mboten kertas sama sampeyan. Remenane sego kuning. Nggih, kuning. Pas nate ngriki jenengan anu udah melakukan sego kuning. Nggih. Tidak harap, Pak. Nggih, mboten mas harine. Oh, wis harine nggih. Dikengken atos-atos nggih jenengan. Nggih. Ngoten niku dangu napa mboten, Mbah? Teng kula lho. Nggih. Lah kula tiap jumawake kan mriki sami ngaji ta, Mas. Sama tawasulan itu. Oh. Jadi tiap semalake nggih tuki. Nggih. Tapi namung panjenengan mawon nggih saged ningali. Lho, iya iku lho semerep ya. Semerep. Semerep. Iya anak, Mas. Iya anak. Sing damel iki nggih niku. Anak kula. Jatosipun kados Bung Karno menika tasik sugeng apa pun. Nggih. Nggih lek bayangan niku nggih kaya wong waras, Mas. Oh, tapi nggih duka malih nggih kula nggih namung semerep bayangan ini. Ini sehat, Mbak. Sehat, ya? Iya. Wanteng, ngoten, Mbak? Iya. Tapi, ya, alah, mbak, Mas. Rek kulo niku, rek nuruti kulo dawa lho, Mas. Ngoten, ya? Kulo kan mulai tahun 70, Mas. Sugih seperti pun 7 tahun. Seket, Mbak. Iya, ya. Ini lakon kulo niku. Ya. Pertama. Tahun 70 nih. Tapi sak mantune poso 7 dinten niku nggih tasik sering tirakat lan tasik sering ya, Pak. Tapi dong pun sepuh niku di swanten iki kali. Yang kula niku. Nggih. Wis suwek, Nduk, gak usah prihatin. Oh, ngoten. Nggih, kadang-kadang ngoten iki. Oh, nggih, nggih. Wis suwek rasa. Sampun sepuh. Nggih. Kula lek poso niku sasi poso. Nggih. Wah poso Mas Mulo ya. Tapi kene mboten kuat nggih ngeri. Nggih. Mbah kurang ngorong dino nggih muter. Mbah, berarti tiyang gesang niku ingkang paling penting niku perilaku lan lampah sae nggih. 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 Niku Mas kuncine tiyang. Tiyang sabar nrimo niku angel lho Mas. Nggih. Nggih ta. Wun wah kula niki pengen anu ibaratnya sekalian dolan sinau kalian jenengan kesana dados tiang saya wah nggih Mas tapi nggih abot lakone nggih berarti anu ya bah udah sering nulung tiang nggih ampun mikir nawake piyambak terus ngoten nggih bah nggih nganu Mas kula pamine pinane niku nggih ngoten yang namanya Pak Ngatimin itu kan anu pegawai desa Mas. Nggih. Niku ngeten. Budhe nyapa. Ning sekolahan kalau ana bocah semaput ten mendina ngoten wae. Nggih. Guru-gurune ya kerep semaput ten. Ya ono sajena budhe ngoten namanya Pak Ngatimin itu kan celak sekolahan. Nggih. Alah. Kok sandingan barang aku ki ra iso. Wis sondang. Anu, kan kula kan damel jenang niku lho Mas. Jenang apa? Nggih. Kok ana 40 niku wis pundi lek damel? Dituku nomor 40 Mas. Entuk nomor niku menang. Lah, si kula niki kasih enjing medhayo tenggen kula niku. Bedhe aku entuk rezekine gitu kula ngoten aja. Ninggali duit 100 to. Nggih. Lah kula sing kula pendet niku lho dhuwit niku semantan iki kali tiyang sepuh niku wae. Mbok nggih apa dhuwit ngingoten. Sasah. Wis kuwi lek mbok sikung kok tukokno piring ya, ngoten. Lah dhuwit 100 kula tukokno piring, Mas. Selusin ngoten. Lah kali pangatimi niku ditumbas nomor piring. Piring niku isine pinten Mas lek selusin? Kali ora. Lah ngene iku makno. Gini iku nomere metu ne Mas. Wah ngoten niku swanten ngoten niku nggih eyang jeneng. Lah kula mboten krasa lho Mas omong ngoten niku. Mboten krasa Mbak mesti nggih nggih oh kula ki mboten ngerti ya. Ten ngriki napa ten tinggi Mbak? Nggih ten ngriki. Kuping. Nggih. Lah bayang-bayangan apa sing pilihan apa?
Meripat masih. Meripat ketinggal langsung. Nggih, ketinggal langsung. Tapi kedah ngertos tiyang. Nggih, kadang tisu wonten. Kadang suwanten. Nggih, Mbah. Matur suwun sanget. Nggih, nggih. Ceriose biji-biji kula tak mriki malih. Nggih. Suwun, mugi-mugi panjenengan sehat. Sampeyan kabeh sing sidhat ngoten. Nggih, ngoten niki.